Allahumma salli ala kitab Allah syiah Syekh Abdul Wahab Asy'ari lahul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fi darain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Ali, hey Ali. Sayyidina Ali pinaringan dawuh malih saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuh Kanjeng Nabi pun idza qadaballahu ala ahadin razaqahu malan haraman. Nalikane Gusti Allah bentu dateng salah setunggaling tiang. Idza qadaballahu ala ahadin. Nalikane Gusti Allah menika kok bentu dateng salah setunggaling tiang. Marang wong menungso bentune Gusti Allah niku nggih mestine gara-gara menungsane niku maksiat dhateng kersanipun Allah Subhanahu wa taala. Ya. Ketika enten tiyang dibentuni dening Gusti Allah mergo kemaksiatan enten dene nalikane Gusti Allah bentu kados mekaten mongko Gusti Allah badhe parang rezeki marang wong niku ning rezekine rupane malan haromat bakal diparingi rezeki rupane bondo-bondo sing haram. Nauzubillahi min dzalik. Dadi ana kalane wong niku diparingi longgar rezekine marang Gusti Allah niku iso ana kalane niku dalam rangka istidraj. Dilulu ketoke wong niku ahli maksiat, sholat ya ora tau ketok sholate, poso ya ketoke ora tau poso, wong mangan bedino buka nang dalan wae. Ning kok rezekine kok lancar, duite kok akeh. Saged mawon niku dalam rangka Gusti Allah paring ghadab marang tiyang menika diparingi rezeki sing lancar ning rezekine rupa bondo sing haram. Pengen mboten ngene iki, Pak. Dikai rezeki lancar ning jebule bondone bondo haram. Mboten nggih? Milih bondo sing halal nggih, sak pira-pira sing penting haram. Fa idza syadda ghadabu alaihi wa kala bihi syaitanan yubaraku fi lahu fi. Lah, fa idza syadda ketika nalikane Gusti Allah menika le ghadab dadi ghadabe mundhak, ghadabe Gusti Allah bendune Gusti Allah menika marang wong sing dighadabe niku kok mundhak tingkatane. Nah, mau kan sing pertama wis pokoke dighadab di bendune Gusti Allah rezekine rupane bondo sing haram. Lah kok jebulane wong niku tambah umpak-umpak maksiate tambah temenanan sak pinunggalane.